Badhe niki kula ngaji ngaji kedua ini, sesi kedua ini khusus tentang membangkitkan mahabbah Rasulullah. Ini kutipan sang Ihya tenggene keutamaane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor niku nggih 312 ya, 312. Sing fotokopi setunggal iki. Alhamdulillah. Boleh. Baru ya anak Umar bin Khattab berarti nomor berapa gitu? 5 gitu. Nomor 213 baris kelima gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Iki cek tafsir ora? Wis ora tafsir. Ngerti Islam. Nakar kan piro dina apa Jumat Setu? Berarti cek tafsir kan. Iso cek tafsir. Mergo rugen ora kaji ben melok. Lah ngaji ngene iki yo nglawan setan, paham ya? Anggap bae kembalang jumroh saiki. Mergo padha-padha nglawan apa? Itu ada seorang ulama di wiridan khusus melindungi diri dari setan. Niku metu ke masjid dipedhuki setan. Hasil intine cerita ngene, Pak Rukin, kula niku setan. Lah napa tan? Kula gadah kompensasi politik bae jenengan. Syaratnya sitok wiridan niku diajarno nek sinten-sinten. Nak jenengan ora ngajar wiridan niku kula jamin ra bakal tak godhog. Jare kira kan pinter. Lah aku anut kowe berarti katut setan. Demi Tuhan, kebaikan ini akan saya ajarkan ke siapa saja. Ciri utama kebaikan diajarkan. Ini kata teori tadi, kalau kezaliman bisa mengembangkan kezaliman, mengajarkan kezaliman, kenapa kesalehan malah ditutup? Enggak diajar. Kesalehan itu harus dikampanyakan. Karena kezaliman saja pakai promosi, pakai Mana ngandel kula. Mulane urip sing gagah itu. Wah akhire lampok sing gagah. Lah nek kira iso gagah ya ora kira gampang to. Oke teman-teman. Kula nate melarat iki gak tau teman-teman. Ya sing sedengan lah maksudnya. Ya taruhke sedengan. Mun iki sing masalah Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ben tambah mahabbah kita kan. Wa ruwiya ana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qol sami abada mauti Rasulillah. Ya niki tentang Umar bin Khattab. Yabki engkang nangis sapa Sayyidina Umar. Wa yaqulu lan dawuh sapa Umar. Niki dawuh teng depan jenazah Rasulullah. Atau dawuh sakwise Rasulullah napa wafat. Niki dawuh Sayyidina Umar. Ini sangat dramatis. Biabi anta ummi ya Rasulullah. Demi bapak ibu kula ya Rasulullah. Kemane saya siap jadi tebusan engkau ya Rasulullah. Laqad kana teman-teman ana apa jibun apa kayu. Tak tubuh kang khutbah panjenengan anak ing manusa ali ngatas jibin sing sakniki mimbar sing sakniki tesih teng Madinah niku kenapa yang termasuk abadi sampai sekarang itu mimbar paham mungkin saiki ning Madinah yang masih napa mimbarun napa Rasulullah karena di antara mukjizatnya Nabi yang muncul setelah wafat ya bentuk mimbar itu nggih napa mimbar artinya karuan Al-Qur'an karuan nggih hanya di antara benda mati yang menunjukkan mukjizatnya Nabi itu mimbar. Ini ku suatu saat Nabi ini ku gawe mimbar darurat. Ini mimbar sing sakniki mimbar elek lho, mimbar darurat ini. Alhasil Nabi khutbah mriku kan. Suatu saat ana Bani Najjar tukang kreator kayu. Cara saiki wong Jepara Bani Najjar. Lan dari Najjar, tukang napa Oke. Alhasil nyarano ya Rasulullah ini tidak layak untuk seorang engkau. Engkau itu pemimpin awalin wal akhirin. Masa mimbarnya gini? Mau saya bikin mimbar yang lebih bagus. Karena Bani Najjar itu pintar mukil kaum Jepara. Akhirnya mimbar yang itu disingkirkan. Lalu sahabat itu roh nangis. Karena mimbar itu nopo keberatan saat ditinggalkan Rasulullah tidak dipakai nopo. Akhirnya Nabi matur ning Bani Najjar ya sudah pakai mimbar itu. Ke mimbar itu kasihan nangis mergo ora tak nggo nopo. Itu kenapa sirrinya mimbar itu yang diabadikan karena itu diantaranya pernah meninggalkan mukjizat yang disaksikan oleh banyak sahabat. Jadi tidak mitos, tidak satu dunia khayal yang disaksikan banyak apa? Jadi terus diulang lagi oleh Sayyidina Umar. Falam maka turun nas. Monggo sumangsane akeh sapa anasu manusa, ittakhot ta monggo damel panjenengan mimbaron ing mimbar. Litus mi'ahum supaya ngrungokno panjenengan gum ing anas. Kamane nggih mimbar sing luwih lek, luwih megah, ya luwih dhuwur barang. Mergo ben wong akeh tambah krungu. Fa ana mongko nangis.
apa aljatu apa mimbar kayu sing bekas sing ape dibekasno li firaqika krana pisah ning jenengan hatta ja'alta singgo damel panjenengan yadaka ing tangan panjenengan alih ing atase mimbar fatakana mongko anteng apa mimbar fa ummatu ka mongko te umat panjenengan iku kanat ana apa ummatu ka aula luweh berhak bilhanin kelawan ditangisi ile kamaring sira lama farok taun bangsane misai panjenengan hum ing anas jadi gamane ini juga Hiro lagi masih sepakat kayuwe ditinggal nabi nangis kok kowe manusa biasa-biasa wah ya ana ulama sing ora kajar tuwinggal mati sapa ora tau nangis ana wong tak kok mboten nate ro jenengan nangis foto-foto aku nangis tak nangis iki kanjeng nabi kok apa mergo dekne tersinggung nek iso nangis wong liya sementara dhek ora tau nangis iki kanjeng nabi apa ya ana bro ngene iku ya ana biabi antau ya Rasulullah lakot balas teman-teman tumuka min fadilatika saking keutamaan panjenengan ing dawa ing kersane Allah anja ala taataka taatahu faqala ajlamin qail mayuti rasulullah faqat atau apa biabi antau ya Rasulullah qad balakum min fadilatika inda an ukhbirak an akhbaraka bil afi angka qabla ayyukhbiruka bi dzambi sedurunge cerita jenengan salah wis cerita di sepuro faqala ta'ala apa wa angka lima azin talahu biabi antau ya Rasulullah qad balagha min fadilatika inda an ka'ataka akhiral anbiya tapi wazar karo kafi awali faqala wa id akhadna minan nabiyina mitsaqahum wa minka min nuh wa ibrahim biabi antau ya Rasulullah qad balagha teman-teman tumuka min fadilatika inda an ahlan nari sak temene penduduk neraka ya waduna seneng sapa ahlun nar ayakunu qad atauka yen to ana sapa ahlun nar qad atauka teman-teman to asap ahlun nar ka ing sirata wa hum halu ta ahlun nar bin abadi ana ing nisor nar yu adzabuna yaquluna ya letana ata'na wa ata'na rasul biabi antau ya Rasulullah wala ing kana Musa bin Imran atau wa hajaron Musa bin Imran diparingi watu sing tatafat jarumin bil andhar sing iso milekno badi fama dza bi a'jaba min asabiika iku jek heboh napa jenenge driji-drijine panjenengan naba min halma nalikane napa jenenge mancur minha sange asabiika apa alma usani sallallahu alaihi wa antau ya Rasulullah ing kana Sulaiman bin Dawud atau wa hurek diparing angin hudu sahru warwahu napa sak pelayonan padha karo pelakon sak wulan fama ada bi ajaba minal buraq mergo buraq tetep luwih cepet mergo angine Nabi Sulaiman niku padha mek perjalanan sak wulan lah nek buraq bertahun-tahun mergo bandingane hanya semalam sampai tok Allah napa mahfud sampai tok sidratul napa muntah khina taraita lumangsane mlaku panjenengan alaihi ngatasi buruk ila sama isabia tuma saleta mongko nulis salat panjenengan asub ka ing subuh min lailatika bil abtah saking abtah pokoke tanah Mekah wis mulai sallallahu alaihi wa sallam ya Rasulullah ing kana Isa bin Maryam Isa bin Maryam diparingi pangeran ihya al mauta ing nguripno wong mati fama za bi a'jaba bin nasat al masmumah saking wedhus daging maksudnya sing wis diracun khina kalamatka bahwa ya te wedhus maswiyatun wis digoreng utawa wis dibakar. Faqalat lakat dzira. La takulni fa inni masmumatun. Aja mangan sira nek ingsun fa inni mung sak ingsun masmumatun. Iki saking senenge Sayyidina Umar. Isa nguripno wong mati ku gampang. Wong jenazah isih utuh. Iki napa? Isih hebat jenengan. Kok sampel wedhus wis dibakar. Cek total pisan. Jadi Sayyidina Umar nganyak Nabi, "Saka tunggal jenazah piye wae wong isih utuh." Isih napa? Utuh. Jadi lebih gampang ya, cara tangi potensi ini cek gampang. Ini wedhus mau dagingnya tok. Dibakar iso ngomong, padahal wis protol. Wis dibakar bisa. Mane. Jadi intinya hebat kan Nabi Muhammad dari Sayyidina Umar. Ngomong dhewe ngono ae. Oh, iki bukti lirah ngono ae napa? Iki kan Nabi apa? Maksudnya Umar ngomong dhewe. Iki bolak-balik bukti iki. Sama orang Islam dia, wong Islam saiki misalnya demam Michael Jackson mati wong golek gigi. Orang golek gigi hadis Muslim. Lha ngono kok ora sing tersigo. Paham ya? Wong pancene strategi ora dene apa? Ngono utek wis elek wis ora ngarah dene. Utek nek elek ora ngarah dene apa? Ora ngarah. Kulo nu boten sombong. Kulo mau mantep tenan. Kulo mesti swarga man. Kulo nu nganti sak iki tiap rezeki niku Quran iki Quran mushaf mboten Quran tafsir. Kaca-kaca ora sak. Lah ya gedine nek apal Quran mentuku Quran, mbok tuku tafsir sing gedhe-gedhe. Sapa enak. Tafsir ora hate wong alim.
Aku wis ngalim ngarang iso kok tuku tafsir barang angger wis cukup ya wis. Kulo gak ada tafsir paling berapa judul. Lah nek tuku mustaq wis bedane. Yo nunjukno seneng. Pokoke aku nunjukno ning pangeran aku pertama diriki lingku pek Quran yo urusane seneng. Yo ora ditujuan apa. Seneng kok ya alasan namanya. Tapi ada nek ana kalung bojo alasan apa? Seneng. Makhluk ngene tuku ana kalung larang-larang. Kita punya gira. Bojomu ora makhluk ora jelas. Ra wong wedok sing ditakdir rabi mek kowe ngono. Gua asal usule piye ora jelas. Baru kaya piye ora jelas, penting diutus nabi kon rabi kan. Iku nak mbok tukokno gelang rega 3 juta, kalung 2 juta, wis 6 juta. Quran iki mushaf regane piro? Ngono kadang takok sing murah pundi. Ngono ora tau tersinggung, nek usah kelek ora tau tersinggung. Coba ya, nggih kula nu faktore kepengin mboten tersinggung mawon, pangeran ben ra tersinggung. Lan kula niku pokoke amal-amal sing dadekno parek pangeran kula lakoni. Senajan sing lucu-lucu, pancen kula ra siap sing berat-berat. Artine ben ono unsur laibun napa? Ah kula peran kula niku. Jadi kula nak pengen ngekeki kanca kula sing sowan kula napa nak sing ketok seneng Quran kula sukani tunggal. Kadang wonten tamu nggih kula sukani. Yo mulai sing seri awam, misalnya wong awam sing gede sampai sing seri menengah, sampai sing seri hafid sing angek disai niku. Udah kadang. Nggih kathah ora terus. Nah itu faktornya ya zero saja. Kalau kadang nak mikir lah yo, bojo itu makhluk ora jelas kadang tak tukokno kalung sampai juta. Konco makhluk ora jelas kadang kita format entek juta. Ini kita buah yang memandu kita sampai disenengi pangeran. Kok kita malah golek sing murah? Wis tak wis cukup nganti udal-udalan. Ngono dua kok ning dhuwur sibat nganti Subhanallah. Engko bareng nuju Al-Qur'an yo ora eling Qur'ane, eling berkate. Ora kriminal terus iki. Ngono ape mlebu swarga kajilah ra ditampa ngenteni kesapaatan wong nemal. Amlane kena kepen resiko haji ditampa terus ngajak wong sing riwan ditampa, tapi sing wis geleman iki ora mati-mati. Kalau pakai potongane kok mati ora. Soale penting ngerasa lek utang jasa mbek wae sing nemu. Nek ora usah utang jasa ke mung gaji pra usah ditampa ditolak ora jelas. Ora kasih. Paham ya? Intine iku kok hira nggih, berangkate keng napa? Harus dilatih, hira harus dilatih. Iki Nabi Sulaiman nggih ngoten. La ing kana Sulaiman bin Dawud terus-terusane. La ing kana Isa bin Maryam pun terus wow. Niki sing paling badhe kula terangno sing masalah Nabi Nuh. Nabi Nuh dianggap pinter di sini Umar. Jadi dianggap Nabi Nuh kurang visioner, kurang apa? Visioner. Niki logikane kan ini lho sampean delok. Misalnya ini komunitas Bali, ini komunitas Wonokromo misalnya. Komunitas ini itu misalnya sudah ada pornografi, porno aksi. Sementara komunitas ini itu aktif menyebarkan pornografi, porno aksi misalnya ini contoh. Sementara sing komunitas soleh itu pasif. Jika komunitas soleh ora tau adol tasbih ning kawasan iki, ya ora tau dakwah ning iki. Sementara bocah-bocah nom kene sering menjajakan pornografi ning kene. Apa yang terjadi? Sing wong dolim jajah wong soleh sehingga berpotensi sing soleh utawa anak wong soleh katut dolim. Sing wong soleh iki ra tau jajane wong dolim sehingga sing dolim tetep. Lha iku sing mari Allah gak rido kene iku, ora di sentimen blas. Lan bener pangeran nggone cerita isi. Allah gak rido blas masuk agar bengi ibadah rino poso. Karena ndak pernah menyebar kesolehan. Sementara tetep ae wilayah kejajah kedoli. Bagaimana kita diridani Allah nak model ngene iku piye? Sama nara percaya tekok nang naruhan warung paling terkenal. Wah warung populer. Sing duwe oleh iman beblon ta. Mergo paling kula hormati wong kita kok. Gus wong biasa oleh hormat tenan. Wong ku disenengi wong akeh sing jajan akeh. Lah tujuane apa? Iya nak akrabe aku wong beneran sing di warung iki sik rofiah ya. Lah nek aku ora menarik terus akrabe mbek wong dolim malah kenangane mbek kiai welek mbek wong dolim mah. Kita tuh bisa kok dakwah dengan cara yang tidak sok niat itu bisa. Tunjukkan kalau kita hormat pada siapa saja yang berpotensi nasrul paham? Kalau baleni malih, kenapa wong-wong soleh sing gak dikira gak diridani? Wah logikane jelas. Sampe hitung mau. Ini misalnya komunitas dolim. Ada pornografi, porno aksi. Yono pornografi nyata, adegan ranjang. Yono pornografi lewat media, gawe tabloid pornografi. Ini kan tetap ekspansi untuk menjual karya porno. Iki sing soleh men klunuk. Ora tahu menyebarkan kesalehan. Akhirnya apa? Generasi anak sudah hilang karena terjajah oleh ini. Sementara iki ora tahu tersentuh.
Lah anak ora kasil mutung terus kok Nabi Nuh ora kena ditiru. Mulane dari Sayyidina Umar nak ngenyek Nabi Nuh. Nabi Nuh bareng dakwah mutung iki kon menghancurkan total. Iku dari Sayyidina Umar yo keliru. Akhirnya wong dolim ora ana sing lahirna wong saleh berarti gagal. Nak Nabi Muhammad gak dari Sayyidina Umar nak jenengan sae. Wong gento-gento wae mbok drungakno bapake gento lah anak-anake berarti Kanjeng Nabi penuh optimisme. Makanya ketika mau dihancurkan Jibril dari Nabi mungkin bapaknya urung Jibril tapi anaknya iya. Karena Nabi aktif. Karena yang di sini kesalahan aktif dak. Makanya kula nu matur nuwun tenan. Kula nu bolak-balik matur. Nganti sakniki santri kula wonten wong Madura, kula nu hormat wong Madura. Ya ben 1 Muharram kula badhe dolan teng Madura. Insyaallah sebareng. Kula nu duwe santri Madura sing asli Bali. Niku riyen teng sarang kula hormati tenan. Di Bali itu ada Islam itu gara-gara ada ekspansi. Itu wong Madura sing dagang. Bareng setengah sukses ngajak ponakane adike. Madura kan gak peduli mbek adat setempat. Wae ge musala, di pinggire pura Allah. Foto ge musala ge napa? Pinggire wong Buddha cek hidup itu astagfirullah ya muni astagfirullah. Lah wong Jawa kakek mudahana. Akhirnya apa? Generasi putu iku wis mondokne sareng ora sekedar Islam, ngalim. Dan ngaji mbek kula. Kula hormati tenan. Sampai saya beri khusus. Mergo Islam iku piye wae ana iku baru kae ekspansi, baru kae aktif. Cek iku lewat pedagang, cek lewat penyanyi, cek lewat gento-gento pokoke walhasil Islam iku barokah duwe eksistensi iku baru kae wong aktif. Saiki misalnya masjid di Jakarta mungkin dibangun pakai uang korupsi, uang subhat atau dibangun pakai uang hasil artis. Tapi nek rupa masjid tetap jadi syiar Islam. Tetap apa antes lah masjid digo haliloya. Yo ora pantes masjid digawe posko prosti. Artinya tetap ada eksistensi muslim karena dia aktif. Tapi nak kowe soleh pasif. Tetap tempat itu sebagai bangunan liar atau tanah yang netral iso digo prostitusi, suatu saat iso digo gereja, digo Islam. Wong kowe soleh ora gawe apa-apa. Ada setengah zalim tapi faktane gawe masjid ngono maksud. Piye artine iki piye wae baru kayak aktif itu ada, paham ya? Baru kayak aktif itu apa? Ada. Mulane saiki tobat wis sangka mental-mental pasif, mutu tobat. Engko mulai nangis. Gusti. Ya ati semua ora lakoni tenan wis istighfar tok. Maksudnya lakoni tenan istighfar. Istighfar gak modal. Maksudnya lakoni tenan, syaratnya tobat itu nglakoni kesalahan, terus nomor 2 prosedure istighfar. Tapi nomor 3 ku merombak napa perilaku salah. Paham nggih? Iki Nabi Nuh dibandingkan Nabi Muhammad. Nabi Nuh nganggo paham fatalistik. Iku ketika kaum ora anut dihancur. Lah Pak cara Nabi Muhammad ngancur kaum sing dolim padha karo juga menghentikan populasi kesalehan. Karena populasi kesalehan toh bisa beredar bahkan di komunitas wong dolim. Yaiku misalnya anak-anak wong dolim saiki dadi wis contoh gampang Indonesia baru kayak TPK-TPan. Mungkin sing mulang yo wae kayak men maca. Mungkin yo mau itu wong seneng organisasi. Tapi karena satu perilaku aktif, berapa juta orang yang bisa baca Quran karena TPK-TPA. Padahal orang duwe sanad maca tajwid, ora tau mondok ning gone pondok-pondok Quran. Artinya tetap baru kayak aktif ini ada berapa juta anak kita yang bisa baca Quran baru kayak TPK. Bahkan akeh sing wong tuane ora salat, terus anake bar TPA salat, patut salat. Akeh sing anake poso, bapake urung poso. Bapake poso mergo akeh anake. Intinya apa? Barokah dai-dai sing aktif gawe satu gerakan tetap manfaat. Malah dikritik ra ono sana, ting tak jual sih wong nganggur ngono. Ya gampang wis udon mbek wong liya. Malah disaingi iki ora metode iki ora NU iki Muhammadiyah iki. Nek ngarepe pangeran ora ana Muhammadiyah, anane bener wis salah sithik. Ora ono ae. Wong kiai nek dhewe ngadepi pangeran yo mriyang. Padha mriyang nggih Mas Ki Wahabi Muhammadiyah ngadepi pangeran yo napa? Mriyang. Sing ra mriyang mung sitok wong sing berjuang. Iku diitung syahid, diitung napa? Termasuk berjuang ngembangno Islam. Kulo sering diprotes. Kudune nek dekat sampai jamaah tabligh Muhammadiyah. Aku wong alim, rohku saleh ora saleh. Aku iku sing goro-goro. Jamaah tabligh Muhammadiyah ana NU, ana LDI, Wahabi. Ya seneng nggih ngapalo nama-nama. Paling kowe nganggur, aku terus tebarku jelas. Mergo kowe iku. Lah aku kan mikir kowe ora iso. Mau di pekerjaan tetap. Cara wong yo ning didi mulang yo ono sing ngrungokno.
Dadi ra tempat aneh-aneh kok kowe. Akeh aneh pantes nganggur. Mbok ilmu-ilmu lu mareni, mari ra mutu. Apa Imam Ghazali NU ya ora. Paham? Anggulan wanyaran kiai niku pengurus-pengurus terus wan kula. Gus jenengan derek NU. Nggih pokoke kula mbek NU nggih seneng, mbek Muhammadiyah nggih seneng, pokoke mbek wong saleh kabeh seneng. Aja ngoten Gus sing jelas. Lho jelas wong saleh seneng wong saleh. Ora dari sing jelas wong saleh seneng wong saleh iku amene. Justru sampean wong saleh sing sektari. Ajaran kesalehan assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Ngono nang leh wa ala ibadi NU ta wa ala ibadi Muhammadiyah. Nak kula boten wani ngeleh wae mrene ngono. Wa assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Sholihin. Ya siapa saja sing napa? Makanya ada lewat ngaji niki harus ada punya gitu. Jangan sampai kesalian kita kesalian sing pasif sehingga akan menghancurkan napa habitat kesalian itu sendiri. Lan bojo kula sering nangis iki. Kula kuwatir kula setunggal nek sampean mati wis ora ana wong asik mulang Quran. Mergo asik mulang Quran itu ya butuh seni, ya butuh hero. Lu ora entuk duwe entuk apa kok seneng kan ya aneh. Dan itu harus kita tradisikan. Di mana wong seneng bakas Quran, seneng asik ngomong ulumul Quran. Karena sekarang ulumul Quran sudah diambil oleh ilmu-ilmu yang spesifik kayak filsafat, kayak psikologi. Misalnya begini contoh paling mudah. Kita punya ilmu tentang susah. Menurut ulumul Quran, la tahzan innallaha ma'ana. Kamu jangan susah, kendali urusan di tangan Allah. Mungkin kamu sekarang miskin, Allah suatu saat memberi kaya. Kamu sekarang punya masalah, Allah setiap saat bisa mengeluarkan kamu dari masalah. Tapi ilmu ini sudah diambil alih oleh sebuah akademik spesifik. Misalnya fakultas psikologi. Sekarang ada psikiater, ada psikolog. Orang susah konsultasi. Pak, saya kok susah, sekarang miskin. Nah, itu kan hukum Allah. Orang itu ya ada proses miskinnya, kadang ya kaya. Allah hilang. Allah kenapa? Hilang. Lah engko nak kena pakar seni. Kamu harus melihat yang indah-indah. Malah didono gambar porno. Paham? Lah kena wong nganggur, tinggal sekat ben lali, tinggal catur ben lali. Tinggal cara romanto, tinggal badminton. Ini kan bahaya, artinya itu repot. Tinggal santri ketemu santri, podo sumke tinggal jagongan. Kita butuh energi untuk mengkampanyakan lagi, mengiklankan lagi, mensponsori lagi ulumul Quran. Bahwa kita tunjukkan, bahwa kita sebagai orang Quran itu bagi. Kita nyaman. Kalau tidak kita kalah dengan yang begini-begini itu kita kalah. Oh, kok malah. Ya aku hafal Quran lah ya. Membuh hafal Quran ada rezeki kok aneh. Aku nyai lah tapi nak duit kok angel. Apa bukan kiai duit? Lho kowe goblok. Kiai. Kiai kok juga ngambil duit piye karepe. Uteke. Oh, jeneng wong saleh gak bernyali. Jeneng wong saleh bernyali. Mboten iki tenan, harus punya giro, harus punya apa? Punya semangat, punya sentimen. Orang harus punya sentimen, punya gelora cinta, punya macam. Jika orang punya aman. Lalu kalau nu puwede, enam kan ya ibu puwede. Salah ya bolak-balik lah puwede. Salah salah fitoat, salah dalam proses toh, salah mengkriminal, napa? Serana taate blak, serana apa? Harus dilatih. Yaitu tadi, makanya tadi ngaji tadi itu penting sekali. Kalau setuju oleh pendapat Imam Ghazali, menceritakan satu kampung yang soleh semua, tapi semuanya dilaknat Allah. Karena mesti terjajah. Dengan kezaliman pasti terjajah. Orang pasif pasti terjajah. Jajal kowe tengok-tengok ning omah wiridan terus anak melarat. Engko Cina sing gaudange ora ono sing nunggoni ora goleki karyawan. Sing digoleki sing melarat. Lah omah iku ayo. Korban pasif nggih mboten. Kok pantese kon jogoku? Coba kalau kamu aktif. Ketok soleh, uripe standar. Kowe tok berkarakter. Sing wani sapa? Pemenang mencurang terus malah orang wani. Betul itu tapi tenang nih. Enggak mungkin kesalahan yang pasif tidak dijajah, kezaliman aktif bukan mungkin. Mohal. Itu coba gampang itu. Majalah pornografi yang asli terbitan Jakarta, kenapa sampai Jogja? Ya karena aktif diedarkan. Bahkan yang dari Hollywood sana, si gambar kelinci itu dinti. Sementara kita sing soleh, muto topi ini loh kakelan. Wong soleh itu ayam merah karo. Oleh pasif wis enteng ah.
Nah, ngono itu swarga. Mau marani tobat. Biabi antau mi ya Rasulullah qad anukun ala qaumi faqala rabbil tazar ala ardi minal kafirin dayar. Teman-teman maksudna sopono ala qaumi sampai donga utawa maksudna rabbil tazar ala ardi minal kafirin dayar. Walau ta'ala mun maksudna panjenengan ali nabi misilah la halakna kulluna. Umpama jenengan maksudna kula kados Nabi Nuh, wah kula rusak sedanten. Falaqat wuti adhur gegere jenengan tau diinjak-injak wa udmiya wajub. Raine jenengan nggih tau babak bel. Lho, wa kusirat rubaiyatuka jenengan untune nggih tau sempal. Fa abe ta antaku la illah khairan. Jenengan boten nate ndongakno teng umat kecuali baik. Fakulta Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lam. Niku iki nunjukno nabi itu visioner. Apapun kecewanya nabi dalam proses dakwah, beliau itu optimis suatu saat proses dakwah itu pasti berjalan lancar. Sehingga akhirnya Mekah jadi negara Islam. Umpama Nabi pasti kumutong kayak Nabi Nuh, habitat kesalian punah. Meskipun kezaliman ya punah, tapi kesalian kan juga punah. Berarti kan kosong-kosong ke satu-satu. Intinya tetap kesalian tidak menang. Coba gara-gara Nabi aktif dakwah dengan penuh dedikasi, penuh kesabaran, akhirnya Islam menang di negara Mekah, di Medina sampai liyuzhirahu ala dini. Iku barokah aktif. Intinya barokah apa? Ya barokah penuh perhitungan. Mulane Sayyidina Umar nganggep Nuh kurang nomor perhitungan. Mulane dikomentari, wah Nabi Nuh kurang perhitungan. Nah jenengan jempol sang gampane ngono. Mulane diterusno, bi antau mi ya Rasulullah qadit tabaka fi qillati sinnika wa qasri ummika ma lam yattabiduhan fi kasrati sinni wa tuli umri. Umure Kanjeng Nabi mung swidak telu, umate jutaan. Dakwahe Nabi Nuh 950 tahun. Mok sing iman mok 80. Nggih, 80. Nabi Nuh dakwah iku fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa? Berarti dakwah Nabi Nuh pinten? 950 tahun. Iku sing iman mau 80. Nabi Muhammad mau swidak 3 tahun. Iku wae mulaine mau umur 40. Berarti mau 23 tahun. Tapi umat jutaan sampai sekarang itu barokah aktif, barokah berdedikasi. Lu aktif itu penting. Kulo ngrasakno teng awak kula piyambak. Kulo nu mulang Quran mulai umur 17 tahun. Sakniki umur kula meh 40. Mbek kiai sing wis umur 3 tahun muridé wae ndi. Mergo amen mulange kula tunggu dipri mulang. Mulane kula nak ngajak santri kula, kowe iku santri tapi sering prai. Lah jenengan tidak, lho tetep aku ora prai kok. Aku mulane Yogya ya mulang. Misalnya aku prai ning kene ya mulang ning Bojonegoro, dadi sing prai tetep kowe, aku ora tau prai yo. Jadi sregep aku mriki. Lho kula prai ning ndi to? Misalnya saiki santri kula ngrasa prai, kula mulang teng mriki. Mriki ngrasa prai, kula mulang teng omah. Aktif paham. Ya akhirnya itu santri akeh, nah contoh bidol-bidol gini tapi gue sementing gue rame-rame, termasuk ciri utama Islam siar maknanya rame-rame. Jadi nak kualitas ramutu ya kuantitasnya kudu mutu, pokoknya gue rame-rame. Wong konser iso rame, mosok ngaji rame. Mergo Nabi Muhammad itu aktif dan penuh perhitungan. Nabi Nuh kurang perhitungan, akhirnya dipasutno kabeh. Lah yang dene dadi nabi piye wae mergo ana wong dolime dipateni. Ya malah ra sido dadi nabi. Engko dakwahi didakwahi dipateni. Paham ini melane Sayyidina Umar ngelem nabi lakotit tabaka teman-teman anut ka ing sira ya Rasulullah fikil latisini ka ing dalem sidike umur panjenengan. Wa qasri umrika lan sidike umure panjenengan. Malam yattabi'nu kan fi kasrati sinni wa tuli umri. Ini Nabi Nuh kan lakot arsalanuhan ila qaumihi napa fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa ama. Walaupun amanan teman-teman iman jika kelan sira panjenengan ya Rasulullah sapa al-katsir kelompok akeh. Wa ma amana lan ora iman mau sertane no sapa ila qalilun kecuali iki. Biabi anta ummi ya Rasulullah lam tujalis ila kufan makama jalas tanah niki sing mulai harun. Dengan segala prestasi jenengan, dengan segala kelebihan jenengan, ewa semono jenengan purun jagungan mbek kita. Umpama jenengan milih jagungan mbek wong sing selevel, lam tujalis illa kufan laka ma jalas tanah. Wah ya jenengan serang arah jagungan mbek kita. Walau lam tangkah illa kufan laka ma nakah ilaina. Walau lam tuakil illa kufan laka ma wal kaltan. Jadi intinya dengan segala kelebihannya Nabi Muhammad toh menjelma sebagai basaria yang sederhana.
kersa dahar bareng, kersa rabi mbek wong biasa, ya kersa dahar sing setara kaya umumnya orang Tapi apa yang terjadi? Justru kebiasaan ini menjadi hal yang baik. Karena kebaikan menjadi populis, menjadi Lalu kalau matur teng putih-putih, jadi kiai itu haram sempurna. Nah sempurna malah agama mati. Mergo kalau sempurna malah tidak tersentuh, paham ya? Tidak tersentuh. Lah nek biasa-biasa wae malah tersentuh. Sempurna itu tidak baik karena nanti malah tidak tersentuh. Wani keliru ana ajaran kiai ku kudu ngalim, kudu duwe pekerjaan, ekonomine mantep. Nah iku dadi syarat sing tak dadi kiai hitungan jari dan itu Islam ra duwe dak ya akeh. Nek tanpa syarat kan ruhe yo mlebu, Mustofa mlebu, sapa wae anggere Islam yo mlebu. Lha iku kelebihannya Nabi Muhammad tidak mensyaratkan ideal. Jadi Sayyidina Umar, meskipun kau itu seorang yang ideal dengan segala prestasi, dengan segala harkat dan martabat, tapi punya tradisi yang sederhana. Pola hidupnya nikah ya dengan kita, makan dengan kita, jagungannya juga dengan kita. Jadi termasuk sing dadekno Islam abadi uga sederhana. Lan iki kula nu masih dadi wong alim, kula bolak-balik ndonga pengiran Gusti mulya kula ya sakmene ngenten iki. Wong seneng ya biasa-biasa wae. Terus ya biasa-biasa. Karena kalau sempurna itu bahaya. Napa? Bahaya. Saya sak kula duwe wae pengaruh akeh malah bahaya. Ini sing biasa-biasa ae, kadang di duwe, kadang ora, kadang seneng, kadang ora, sing normal-normal wae, malah aman, Islam aman, lewat jalur-jalur sing biasa. Ini penting kula aturaken di mana-mana karena sekarang tuh banyak kriteria-kriteria seorang dai, seorang mubalagh yang akhirnya malah menyempitkan potensi yang banyak ini. Mergo kakean syarat, kakean apa? Saiki Islam ana ning Bali baru kaya kiai sing maca muin apa baru kaya pedagang sate ngono. Baru kaya pedagang napa? Lha umpama mbok syaratno, oleh dakwah syarate kiai tau ngaji, pedagang satene ra didosak. Lah kowe gelem dakwah marang Bali. Karena ora gelem. Dakwah ngenteni diutang, ngenteni ana sing jamin kecukupane. Oh, suara karo-karupan. Falakat wa jalat tanawana kahta ilaina wa wakal tanawala bistasu para bidal limat. Wa ardab tafal fakni cerita. Jenengan nggih dahar bareng kita, nikah nggih ambek perempuane kita. Jenengan nggih ngangge pakaian sederhana, wa rakibtal khimar jenengan nggih kersa numpak khimar. Wa ardab tafal pagi kadang gonjekan. Wa wadok tato amaka alal ardi jenengan nggih Pak kadang pakanane ceblok nggih dijupuk. Walaik ta'ato bi'aka kadang dirijine jinan dilati tawadu'an minka sallallahu alaihi wasallam. Intinya Nabi punya pola hidup yang kayak orang awam. Jajane ceblok nggih dijupuk, kadang dahar cek nyisa tem mriki nggih didilati. Jika dengan kesederhanaan ini menjadi mudah, umat niru menjadi ngene kula piyambak nganti sakniki niku rata-rata kiai alim itu kenapa ndak seneng jubahan. Juga tidak senang nganggo udeng-udeng. Umat niru ku repot. Lah ciri utama kiai sing tironane gampang. Ya apa ya sunat jarene ono hadise. Tapi kaya aku luwih ono hadise ngono. Senengane kok ono hadise. Iya ono hadise sing kaya aku luwih ono napa? Hadise. Kok repot mesti. Ya hadise termasuk niki, Pak. Ini tenan, ini kitab Ihya yang dikarang oleh Hujjatul Islam Imam Sinten.